Gara-gara siapa sih nembang to li durung apa-apa durung apa-apa. Met boleh dek. Asli e. Asli ne arane siapa? Andi. Andi. Ya iya. Hari cilor-cilor sih. Nah, aku napa pangkat tereang. Pangkat cilor. Lah. Subhanallah. Baru beli wak cilor. Bondor kok sih dhewe pangkat. Kece pangkat. Cilor kok pangkat apa? Unu lor. Pangkat lagi bengen. Pangkat lagi bengen. Pangkat lagi bengen. Bengene dadi tentara. Beli. Oh, dadi polisi. Ora. Dadi pamong praja. Beli. Pangkatnya pangkat apa bengene? Pangkatnya bancing orang anggo kolor. Tadinya cilor. Pokat bancing beli molor. Wajar. Kudu ningan men. Jadi cilorku artinya banci beli nganggo kolor. Nah. Oh. Sampean meni-meni ke harapan apa lor cilor sirane? Ya cari teok marah keguyu wong kene ora. Hah? Harap keguyu wong kene. Harap keguyu? Iya yuk. Hei pengen pada keguyu. Weh pada keguyu beli. Alhamdulillah, ana sing gemuyu. Wong edan. Siji mung sing gemuyu ke bibitane gledeg. Arane rame. Dadi tekan kene ki pengen ngibur wong karang baru. Heeh. Karo ngibure karo nembang. Ya ora. Karo apa? Ngibur ora bisa nembang. Sik lho, sik. Kok nembang rek nek? Baka wong dadi dalang kudu bisa segala-galane, diantarane bisa nembang. Bisa ngemse, terus bisa bodor, terus bisa nyeri, terus bisa ngendang, bisa nampu piano. Kuarane dalang. Sih, tekan kene bisa nembang karo pengatur apa? Justru kun rangku kira-kira payuning panggunganku. Prewe belajar lah. Pengen bisa nembang lah. Harapan belajar. Belajar pengen iki. Bisa kono. Ke guru sarate ning kita. Bisa. Bisa. Carane prewe. Carane? Iya. Kanggo pertama kamber dadi dalange lulus, iya. Tak pai mantra alias jampi. Mantra apa kono? Mung ana syaratte. Syaratte apa? Jampi iki kita ki bakal ngupai jampi ning sirah turut tanah ajane sing kliwat. Oh, kono. Apa sing diomongake ning kita turut tanah ajane sing kliwat. Apa sing diomong ning ente turut tanah ajane sing kliwat. Bisa, paham. Oke, okay, siap. Ang rada dhuwur Kang Mik ya Kang. Ditek pai mantra kanggo sira. Aja anteng-anteng semono kok cukup. Ya ora iya. Kadene mbrebat ora. Pengen krungu tekan Sukaratu je Kang. Dah. Min. Nun bos. Mi kaya ceparak-parak bangus Min. Iya, iki tukang ucap operator. Ucap pun hari ngomong pengen nempel bae. Keluwien aison kaenaken ya kaenaken. Coba Mas Rojak mikke tukang kendang cilik anak. Boros cangkeme bocah cilik. Boros. Jaluk sing cilik pisan ka Mas. Nah, cilik cilik iki. Aku nang kekili. Oh, sedeng semono ku. Iya. Siap. Siap. Tirokaken. Bari nembang rek ae. Beli beli bari nembang. Okay. Padu jampine tirokaken bae aja sing kliwat. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kejo bumi ping telu. Nah, kejo bumi ping telu. Iya. Niniukusukus, niniukusukus, kakiukusukus, kakiukusukus. Sendok kejangan irus, sendok kejangan irus. Tempat ngendok takus, tempat ngendok takus. Deleng batur bagus bagus, deleng batur bagus bagus. Deleng kita kaya tikus, deleng kita kaya tikus. Capek apa nih? Ya kun mantra ya. Mantra kaya konon. Apa sih? Ya kaya nemblesak na dewek. Ora. Ora paham sira aku. Sing aran tikus iku disenengi ninggal wong. Sing aran tikusku. Contoh. Contone, contoh. Bapak tani, ibu tani mangkat ning sawah padha ngudak-ngudak tikus. Saking apane? Saking apane sih? Saking senenge. Iya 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 iya. Bagian kaya tikus masih sepisan maning. Bagian. Ya. Wis ayo. Nini etek-etek. Kaki etek etek, nini etek etek, kaki etek etek. Deleng batur pating teletek, lewat derek pating teletek. Rai kita kaya ketek, rai kita kaya ketek. Oh, pas.
Blenak maning bae ya. Hah? Eh jampi kula kasih enak ya. Jampi malah kasih enak kabeh ga. Ya aja tarik ketek lah. Hah? Aja tarik ketek. Kok ketek larang regane. Bisa nih larang regane. Apa maning sing ketek rambutnya abang kaya Ramin. Ketek Ramin ku. Ketek larang regane ning kebon binatang ngarjo selawewu ndeleng apa? Ndeleng ketek. Ndeleng ketek. Iya iya. Mangkat ning Ragunan ngarjo 200.000 ndeleng apa? Ndeleng ketek. Ndeleng ketek. Lebaran mah bulak. Ndeleng apa? Ndeleng andi. Ndeleng ketek. Sira gelem beli dari ketek. Ya apa larang mah bagin lah. Hah? Bagin lah. Inilah dia si Jepri pergi ke pasar. Hayo. Ya blenakan apa, Pak? Mong temen arang dari ketek wah. Pun mah ibarat teh singaran jampi kudu dituruti. Sekin jampi wis paham? Wis paham. Nah, sekin sira tak belajari nembang. Belajari nembang. Bakak kita ngomong sira meluane karo tembang. Oh, bakate ente ngomong reang sing melu karo melu nembang. Karo tembang. Yowis, ya. Ajane sing kliwat. Siap. Apa sing diomongkan kita ajane sing kliwat. Oke. Okay. Paham? Paham. Oke. Okay? Oke. Okay. Oke, okay, coy. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Melung. Selamat malam para hadirin. Selamat malam para hadirin. Selamat berjumpa kembali. Selamat berjumpa kembali. Bersama Nur El Fatoni. Bersama Nur El Fatoni. Enakan yang dia. Enakan yang dia. Maksudnya Mas Sirak enakan bener. Maksudnya Mas Sirak enakan bener. Ya yakin mau wis aja digawa-gawa wis beli. Ya wis kin mah jadi gawa-gawa kin mah beli. Wis wis wis. Eh wis wis wis. Eh kin mah lagi ngomong. Penyanyi jenggungi baik. Lagi ngomong aja tiro kena. Lagi kandak karo sirat curat curat. Hari mau ngomong apa? Hah? Hari mau ngomong apa? Priwesi kita nih. Baka kita ngomong siralnya karo nembang. Toli aja nasing keliwat. Hari mau lah kasing keliwat ora. Oh iya iya. Sing salah siapa? Sing salah siapa tadi? Ya reyang. Angger sirat sing salah? Iya. Berarti sirat goblok seumur-umur. Ya. Nah, sekian mengkenen, bakal pengen dadi dalang, kudu bisa nembang. Kudu bisa nembang. Nembange, nembang singgule, singgul gesik, atau singgul sing Cirebon Pegot. Apa Cirebon Pegot? Lagu klasik sih, gadangnya kayak duite. Warwe kolor Pegot, Pak. Dadang. Dadang kayak. Nganggone wangsalan. Nganggone wangsalan. Iya. Sing prewekan. Sing mengkenen lagu nih. Yen besu. Mariang emang yen wonten grahana neng sasi srengenge kembar leli tapi selak beli penani kayak kayaknya ya. Lintang alitku melareng siti aduh mame sultan dalam mime sultan anak paribasane wit tanas pinggir sekara ora kena maden yari. Apa kuno? Makin lawas makin lelara ora kena maden sabari. Arane wang salah. Salah ya. Mame sultan. Dalan dalan. Mame sultan. Dalan dalan. Glotak seketewu. Yo murah temen. Bos ABS. Bos. Bos ABS. Bos. Mame sultan. Mame sultan. Mame sultan. Gagak kabang lurik gulune. Yen melas ulung-ulungan gage mene ulung-ulungan gagian sih anak bos telepong mimie sultan bos telepong
Hah? Bos lepong. Ana bos lepong. Ana. Sing pun rekoh. Loh, ari mau sik ana sing joget ka? Kantore. Bos lepong. Iya, eh, kantore lepong lulu. Berarti jaman sekin ku sing aran bosku di mana-mana. Di mana-mana. Lamun misalkan kerjane ngunjali telepong arane bos telepong. Bos telepong. Lamun nyawer bos telepong. Bos telepong. Diwalik telepong bos telepong. Ana maning. Ana maning. Sing duwe lapak rongsokan disebute bos rongsokan. Bos rongsokan. Diwalike. Rongsokan bos. Oh, dalan-dalan Mimie Sultan. Dalan-dalan Mimie Sultan. Mimie Sultan. Mimie Sultan kini. Bos telepong. Oh, pakai bos telepong langsung kontan. Ya iya. Dagangan duite warnane ijo. Bos telepong. Bos telepong mah ijo. Ijo. Ari Mame Sultan, Mime Sultan mendi. Abang kok bae mendadak lepong. Mime Sultan sing ditembangi wong sing paling boral dewek. Iya. Mame Sultan wong sing paling eman dewek yang ditembangi pasti nyawer sebab isi ora nyawer mak. Duh. Mame Sultan, Mame Sultan, Mame Sultan. Yen neman katon emane, yen sayang sing katon sayange. Iya. Aja kesuwen. Ih. Mame Sultan. Dalem. Sing nembang meneng. Iya, Mame Sultan. Si Mame Sultan. Ih, Mime Sultan. Mime Sultan. Mame Sultan wisawer Mime Sultan mendi temen lagi turu. Mime Sultan lamun beli nyawer bonggan tak supatani lambene doer. Aya dheweke. Bakana wong nembang gagian tangi lamun beli tangi bonggan bokonge wudunen. Mimi Sultan paling eman, Mimi Sultan paling boral, gage nyawer nyawerean, aduh ala iya, Mimi Sultan. Katon beli, katon. Bakal nembang wangsalan, mah langsung disawer. Bos ABS ya, bos ABS sih. Duh, bos ABS. Bos ABS paling boral, bos ABS paling eman, bos ABS paling boral. Aduh ala iya, bos ABS, bos ABS. Bos, ayo gak bos? Bos, ayo nyawer. Bos ABS. Bos ABS paling boral. Bos ABS paling boral. Bos ABS pohon duit. Aduh ala iya. Bos ABS sayang. Bos, ndelopong bae bos. Iya. Bos sabar ABS paling eman. Bos ABS paling sayang. Bos ABS paling boral. Aduh ala iya. Bos ABS matur kesuwun. Matur kesuwun bos ABS 10.000 padu 10.000 maning akan berjejeg patang liter. Sepisan maning. Eh? Sepisan maning. Cang, sira bisa beli lamun nembang kaya kono nganggo wangsalan kuliake duit. Rek mau beli bisa. Kok. Bos ABS maning. Bos ABS. Sira suarane blen. Suarane ku pales reang mah. Nah, coba sira tembangi bos ABS nganggo wangsalan. Aduh bos ABS. Waras ndi? Bos. Waras ndi? Lu pakai wong kering sinden ge mah. Bes. Wong sinden edan. Wangsalan henti beli metu-metu. Ai. Ana wangsalan eta. Wangsalan sinden mah. Aduh bos ABS. Waras. Pelem bapang, pelem kueni, pelem cengkir murap ning balong. Toli priwendi. Pelem. Apa? Pelem. Ngkon wangsalan pelam-pelam-pelam-pelam mata nira. Semana wangsalan nek? Ya wangsalan kuwidana sepinggir segara orang nanti liari. Makin lawas makin lelara orang nanti sabari bakar raya, bakar ria, risira priwe mau. Pelem bapang, pelem kueni, pelem cengkir, muragning balong. Tuli? Pelem. Bisa ne pelem. Ya sendane lah mau nam pentil kah. Pelem kah muragning balong, mau ini kejubar konon. Ya pelem murah. Oh iya. Yah,
sira mau wong salat kok aku. Apa sih? Duh, Mimie Sultan. Recep sira. Mamae Sultan. Dalem. Mas Panu. No. Bos Cungur. Cungur. Sih. Bos Cungur. Saking lari sih Cungur ya pragat. Bos Mas Lampe. Banu soten wong sing paling eman lan sayang Mas Banu, Mas Banu, Mas Banu, Mas Banu, Mas Banu. Jare ning kene ana Mas Banu, Mas Banu, Mas Banu, Mas Banu. Pribasane gombal merangsa pujogan wong temen rasane klesetan bae arane wangsalan. Oh. Cak sira. Ana maning. Ana maning priye. Aduh, Bos Banu. Banu, Bos Banu. Banu. Bos Banu. Bos Cungur. Bos Cungur. Loh, ana ta. Ajak. Kene Bos Cungur. Ajak. Dudu ke Bos Cungur amin. Apa sih? Bos lambek. Lambe maya lambenya kok. Cang lagi yang masalah. Aduh Bos Banu. Aras. Tadi Bos Banu. Pribasane lara panu lara wedeng. Mm-mm. Bos Banu raye ganteng. Sepulewo. Subhanallah. Sepulewo. Susuk. Lah kayak gak kasih. Yang apa nok? Mana si Cinok? 5000 susuk. Mana si Cinok kanggo apa? Hari yang anak ganteng. Bos Jakarta. Bos Jakarta. Eh menang nanti. Senok Bos Jakarta. Ari senok karena siapa? Eh mana kenok? Darwijem. Darwijem kin si tukang wedang. Dua laki turun no? Turun. Alhamdulillah. Ya yuk karo reang be. Nomor pira. Nomor apa nek? Nomor sendal ya. Lah. Eh. Sini agar ngomong sendal ta? Ya ora bokotan pada karo kita kenyelang. Kedingin. Ngomong-ngomong jari sini ke dua batur. Iya. Tiba turir aku. Iya. Iya. Cang undangan. Yamin. Pen weru Yamin ya. Ya iya. Kangen kena. Kenalak tak priwe. Wah, wis ngompol e bae jare kita kan. Bature mendi? Subhanallah. Wis keper wandrak kowe mah. Wis gedhe kumise bae, bakok ngkon menggawe mah. Ceren. Andi. Priwe nak. Lah, rene atangi yo. Sedelat. Woi sejeng gawa me. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai te tarkem. Iya. Arep mendi te? Iki arep nguang kotoran wedhus. Sembarangan siram kotoran wedhus. Iya apa sih? Dudu kotoran wedhus. Apa? Ai palurah. Iya. Arep mendi pak? Arep ning sawah. Pengen ngapa kono pak? Iki gawa grabak. Ih, bangun dengan gerabakan-gerabakan. Semene gantengin, ngon. Ganteng kaya kon. Ganteng kaya konan ge. Teh Amira arep menti. Jaat. Magrib-magrib kurang ajar. Kenang apa anaknya? Anak kreang. Anaknya kenang apa? Mangani anakan kucing. Doyan anakan kucing. Siraku ngomong ke sembarangan. Apa sih? Wong mah jelokan memblesak-blesak akan uang, jangan suka menjelek-jelekan orang. Dipanggil Bang Arep, buka toko kawan tapi nih. Ayano ku diblesak-blesak. Nah, Bandung gue kawan mainnya ke Bandung. Sekin mah kanggo ngormati wong kene, sirat kongko nembang. Hah? Bang apa? Ya mau lo takon anasin pada dua lagu beli. Anasin dua lagu beli, kata Renggono ke dua. Iya, kita dua. Dua lagu beli, Bu. Ya wong nonton kon duwe lagu, sing duwe lagu mah ya nyanyi. Hah? Langsung duwe lagu. Pengen ditembangi beli ning Andi. Bobo blenakan. Gagian kon mah bokatan entas nembang kanggo wadal ya los. anake 5 rek. Siraku di. Anake 5. Sira anake 5. Rabine pira? 10. Subhanallah. Kasih kan nang losarang siji, sing losarang siji. Ning losarang ku sing endi? Timbangan. Yah, timbangan merombongan 1050 kono. Parang sino mana. Timbangan merombongan 1050 kono. Apa 1050 ku? Lah, beli ngerti kan? Beli ngerti. 1050 ku singkatan. Singkatan apa no? Ndase ning awu-awu bokonge ning suket-suket. Yah. Sira pake ini kayak golongannya Surmi kuno. Surmi siapa? Orang ngerti. Ora. Beli ngerti. Beli ngerti ya enggak? Yah. Perkelingan sino. Oke, sekarang kita bernyanyi berduet. Duet apaan sih? Judule Rambut. Rambut? Bisa beli sih nembangnya. Beli weruh. Judule Rambut. Prewe rambutku. Bakal di atas kumis, di atas bibir, ana rambut, arane apa? Kumis. Di atas. Lamun di atas leher, ana rambut, arane apa? Jenggot. Bisa dicoba. Kota.
Kagedi. Kok nanyakin busuk. Kelingan masa lalu, latae wong. Latae mengkono. Bisa dicoba? Kayak ning celeng. Oke. Lagi ngageti bae. Latae kayak ning celeng. Dicoba, dicoba, coba. Dicoba, dicoba, coba, coba. Di atas leher di arane. Apa kena? Orang kelingan op. Aja sing leher dikit sih. Di atas leher kan arane jenggot. Jenggot, jenggot namanya. Jenggot namanya. Iya. Kena nih. Dicoba, dicoba, coba. Dicoba, dicoba, coba, coba. Di atas leher di janggut namanya. Di atas bibir di kumis namanya. Pinter. Di atas mata di alis namanya. Di atas kepala itu rambut namanya. Pinter. Yang pakai gelang tangan namanya. Dan yang pakai kalung leher namanya. Yang pakai sepatu kaki namanya. Dan yang pakai kondom yang pakai gelang tangan, yang pakai kalung leher, yang pakai sepatu kaki, yang pakai kondom Sakri namanya. Apa Sakri? Sakri siapa? Bocah blesak gawe kerika. Ya. Oke. Sekarang kita akan bernyanyi. Silakan lagunya apa dipilihkan untuk diloading oleh Mas Tembol. Saya yang akan ber